وشينا وشينا خطي والدينا والديكم أماتنا أماتكم أمات المسلمين صلى الله عليه فاتح الكتاب شأن الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Adabu ma baina tulu'i syamsi ila zawal. Utawi iki iku adabe perkara baina tulu'i syamsi kang tetep ing dalem antarane muncule srengenge ila zawali sampai lingsire srengenge. Fa idza tala'ati syamsu mongko nalikan wis muncul apa asyamsu srengenge wartafa'at lan dukur tolan munggah apa asyamsu qadra rumhin ing sak kadar tumbak fasalli rakaataini mongko salat sapa sira ing 2 rakaat wa dzalika utai mengkono qadru rumhin iku inda zawali waktil karahah lis shalah nalika ilange waktu makruh lis sholati kanggo salat fa innaha mangka sak temene fa innaha makruhatun min ba'di fardhati subhi mangka sak temene waktul karahah makruhatun iku dimakruhna min ba'di fardhati subhi saking sakwise sembayang fardhu subuh ilal irtifai sampai dukure srengenge fa idza adhan nahar mongko nalikane wis padhang an-naharu apa awan wa madha minhu qaribun lan parek minhu saking an-nahar qaribun min rubi apa waktu kang parek saking 1/4 nahar fasalli mongko salat sapa sira salat duha ing sembayang duha arba'an kelawan 4 rakaat au setan utawa 6 au samanian masna halil loro-loro ana sing sampai 10 salat duha niku ana sing sampai 10 cuma sing akeh riwayat di 8 paling akeh tapi ana sing sampai 10 faqat nukilat mongko temen dinukil hadhil a'dadu apa ikilah pira-pira bilangan kulluha sakabehane hadhil a'dad an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wassalatu ta salat iku khairun bagus kulluha sakabehane salat faman syaa falyastaksir lagi mongko utawi sapane wong sak kang karep sapa man falyastaksir mongko supaya ngakehna sapa man aman syaa falyastaqlil mongko nidikna sapa man falaisa mongko ora ana ba'da tulu'in ing dalem sakwise muncule srengenge wa zawali lan sire srengenge ratibatun apa salat ratibah illa hadhihi shalawatu kejaba ikilah pira-pira salat. Jadi selain salat duha iku gak ana salat sunat rawatib sing dilakoni sakmarine muncule srengenge sampai zawal. Qabliyatul masjid kayak biasanya waktu riyo Waktu riyo kan mari sembahyang subuh balik maneh nang masjid terus qabliyah. Itu kan sadurunge
sadurunge irtifai syamsi. Nek irtifai syamsi berarti wis manjing waktu salat duha. Tapi ya gak apa-apa kan naik panjenengan salat tahiyatul masjid itu kan gak terikat waktu. Salat mutlak gak terikat waktu ni. Mea apa wae mlebu nang masjid kita tetap diperintahno salat tahiyatul masjid senajan ing dalem waktu sing tahrim. Lah diolehi mergo krana ana sebab. Ya. Dari salat-salat sunat sing dilakukan di dalam waktu-waktu yang mestinya waktu karohah itu diperbolehkan atau waktu tahrim itu diperbolehkan karena ada sebab. Salat jenazah siji lho. Salat jenazah masuk mari asar gak apa-apa. Wong gak termasuk salat sunat. Fama fadula minha mongko utai perkara fadula kang lebih apa ma minha saking nggih mau fama mangko utai perkara fadula kang lebih apa ma minha saking iki salat duha di ana waktu lebih min auqatika saking pira-pira waktu sira falaka mongko iku keduwe sira arba'u halatin utai papat pira-pira tingkah. Jadi sak marine dienggo sembahyang duha kok sik ana waktu tersisa maka 4 langkah yang bisa kita tempuh. Al halatul ula utai tingkah kang pertama wahya utai al halatul ula iku al afdalu kang luwih utama antasrifahu iku yento gunakno sapa sira wis gunakno ngono ae hu ing ma fadula fi talabil ilmin nafi'i ing dalem golek ilmu kang bermanfaat dunal fudulil ladzi akabban nasu alai ora kang berlebihan alladzi kang akabban nasu alai kang ketungkul sapa annasu menungso alaihi ing atase al fudul wasammuhu ilman lan padha ngarani sapa annasu ing al fudul ilman ing ilmu wal ilmun nafi'u utai ilmu kang manfaat utawi aran ilmu kang manfaat ma iku ilmu yazidu kang nambahi apa ma fi khaufika ing dalem wedi sira minallahi taala wa yazidu lan nambahi apa ma fi basiratika ing dalem oleh niti-niti sira utawa oleh ngawasi sira bi uyubi nafsika kelawan pira-pira cacate awak sira wa yazidu lan nambahi apa ma sapa al ilmu nafi utawa ma fi ma'rifatika ing dalem makrifat sira bi ibadati rabbika kelawan nyembah pangeran sira wa yuqallilu lan nidikna apa ma min raubatika saking seneng sira fid dunya ing dalem donya wa yazidu lan nambahi apa ma fi raubatika ing dalem seneng sira fil akhirati ing dalem akhirat. Yaftahu basirataka lan buka apa maing peninggal sira peninggal ati sira bi basiratika ing peninggal ati sira bi afati amalika kelawan pira-pira afate to kerusakane amal sira hatta tahtariza sehingga ngreksa sapa sira minha saking afat wa yutli akalan meruhno apa ya si ma ilmu nafi' mau ka ing sira ala makayidi syaitani ing atase pira-pira tipu dayane setan wa ghururihi lan bujukane setan wa kaifiyata talbisihi lan carane njumbuhna setan carane nyerupakna setan ala ulama isu ing atase pira-pira ulama kang ala hatta aradhum sehingga mentokno sehingga apa iku mau
Ya mentokno tegese ngadepno sapa setan hum ing ulama usuk limaktillah maring bendune Allah wa sukhtihi lan bendune Allah haitsu starau saengga sekirane ing dalem sekirane tuku sapa ulama usuk ad-dunya ing donya bidini kelawan agama wattakhadul ilma lan mengambil sapa ulama usuk al ilma ing ilmu dzari'atan ing dzari'ah lantaran wa wasilatan tegese lantaran ila ahli amwali salatin maring mengambil pira-pira hartae penguasa wa akli amwalil auqafilan mangan pira-pira harta wakaf wal yatama lan hartae pira-pira anak yatim wal masakin wasarafu lan padha ngenggokno sapa setan himmatahum ing cita-citae wasarafu lan ngenggokno sapa ulama usuk himmatahum ing cita-citae ulama usuk tulana harihim ing sepanjang harine ulama isuk ila talabil jah maring golek pangkat wal manzilati lan kedudukan fi qulubil khalqi ing dalem atine makhluk wa tarrahum dalik ilal muraati wal mumarat lan meksa sapa setan hum ing ulama usuk dalika ing mengkono-mengkono talabil manzilah wal talabil jawal manzilah ilal muraati maring pamer wal mumaratilan olo-oloan utawa bantah-bantahan wal munafasatilan munafasan niku sing cilik niku mboten sing gedhe wal munafasatilan angga-anggaan ngetok-ngetoknya keunggulannya awak ini munafasah. Tuh, munakosha apa munafasah? Wal mubaha wal munaqasyah oh nggih munaqasyah ya gak munafasah wal munaqasyati fil kalam wa fi ba'dhin nusakh wal munafasah bil fa wasin al muhmala ma isqati qali fil kalam. Munafasa maknanya apa? Napa niku mamer-mamerno sapa sombong-sombongan api-apian nek munakosah niku istiqsa niku napa jerok-jerokno. Jerok-jerokno penelit apa kalame sehingga ketoke kaya wong pinter. Wal mubahatilan mubahah sombong-sombongan. Wa hadzal fannu utai ikifan iku minal ilmin nafi'i setengah saking ilmu kang manfaat qad jama'nahu kang wis ngumpulna sapa ingsun hu ing hadzal fan fi kitab Ihya Ulumuddin ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Terus intine ngeten ilmu nafi' niku secara singkat ilmu nafi' niku secara singkat al ilmu alladzi yusta'anu bihi fi taatillah. Ilmu sing bisa mendorong kita untuk bisa taat kepada Allah. Niku secara singkat batasan ilmu nafi' niku. Lah niku terus dijelentrehno ya napa wujude ilmu nafi' niku ilmu sing napa niku naminipun napa nambahi ketakwaan, nambahi ajar dateng Allah, bisa nambahi ajar nang Allah, baik dalam kita bermasyarakat maupun kita napa niku naminipun beribadah dateng Allah, ibadah-ibadah sing mahdhah maupun ibadah-ibadah sing ghairil mahdhah. Wa yazidu fi basiratik bi'ayubi nafsik. Dengan ilmu yang manfaat kita bisa mengoreksi kekurangan diri kita. Wazidu fi ma'rifati bi ibadati rabbik, kita bisa ngoreksi ukuran Allah api ibadah kita. Wa yukallilu fi raubatika fid dunya, nambahi
utawa ngurangi kesenangan kita dateng dunia, nambahi kesenangan kita ing dalam akhirat. Niki ciri-cirine ilmu nafi, ilmu sing manfaat. Nggih. Dadi kula wangsuli malih, ciri-ciri ilmu sing manfaat teng mriki dipun sebutaken wal ilmu nafi ma yazidu fi khaufika minallah. Ilmu sing nambahi kula panjenengan wedi nang nggone Allah. Wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsik, nambahi kula panjenengan iso pinter ngaweruhi kekurangane awak kita. Wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbik, lan nambahi makrifat kita dalam beribadah datang Allah. Wa yuqallilu min raghabatika fid dunya, nidikno kesenengan kita datang dunya. Wa yazidu fi raghabatika fil akhirah, ngakehno utawa nambahi kesenengan akhirat. Wa yaftahu basirataka bi afati amalik hatta tahtariza minha. Saged ngetokno kekurangane amal kita sampai sebabnya kurang apa sampai kula panjenengan saged ngedoi sebab-sebab ndadekno sing ndadekno kekurangane ilmu napa ibadah kita niku kurang apike ibadah kita mbok kurang khusyuke mbok kurang ilmune niku saged dipun lihat saking napa niku termasuk ilmu nafi' niku wau wa yutni akailala maka itu syaitan dengan ilmu nafi' kula panjenengan saged sumrap tipu dayane setan lan cara-carane setan talbis niku artinya apa nyelubuk nggih nyerupakno kula panjenengan ala ulama isu dateng ulama su. Jadi ulama su sing ulama niku wau ngedol ilmune kena donya hatta aradhum limuktillah sehingga kula panjenengan didadekno dening kena godane setan niku akhirnya kula panjenengan tambah mendapatkan atau berhadapan dengan napa kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya menukar dunia dengan agama. Wattakhadul ilma dzari'atan wa wasilatan ila akhdhi amwali salatin wa akli amwali auqaf al yatam wal masakin. Menggunakan ilmu sebagai lantaran untuk mendapatkan keuntungan duniawi sing halal sing gak halal padha ae. Sebab nek wis krana niku tujuane krana keuntungan duniawi berarti ilmune pun ndorong seneng nang gone dunya. Wasarafu himmatahum tulana harim la talabil jal manzilah. Setiap hari sing digeleki ya mek pengaleme menungso. Dan iki riya dadine. Wa tarhum dzalik lal mur'a wal mumarah. Dadine riya, mergo wong riya niku sumber riya niku adalah seneng dialem wong, gak seneng dibenci, gak seneng dicacat wong. Sing nomor 3 yen niku kepengin padha-padha kanca. Niku sumber riya. Nggih. Sumber riya niku siji seneng dialem wong. Lah nek wongku nek seneng dialem wong ate apa-apa mesti tujuan apa? Kelakuane ya krana wong. Niku. Sing nomor 2 gak seneng dicacat wong. Jadi selalu penampilan iki sing gelek dialem wong tok, aja sampe ana wong sing nyacat awake. Sing nomor 3 seneng kepengin iso padha-padha kanca, padha-padha wong. Iku omahe ngene, iku pakaiane ngene, aku iso ngono lho. Ngene iki termasuk sumber riya 3 niku. Jadi wong wis duwe sifat 3 niku uripe mesti gak pernah merasa bahagia. Mergo wis pancen pakaiane wis apik. Si ana wae sing nyacat. Lah pancen wong urip nang donya gak ana sing gak ada kekurangan, gak ada yang sempurna. Ya. Jadi kita harus sadar gak ana wong urip nang donya sing sempurna iku gak ana. Sak pinter-pintere kita itu menyesuaikan diri dengan keadaan, si ana wae wong sing nyacat. Maka harus kita pahami itu tadi seneng napa niku naminipun sumbere napa riya niku 3 niku wau. Siji seneng dialem wong, 2 gak seneng dicacat wong, sing nomor 3 kepengin iso padha-padha kanca, padha-padha karo wong liya.
Lah nek wis ngono nggih, apa-apane wis gak iso kongkon gak riak niku gak iso. Termasuk dalam ilmu, pamer dalam ilmu, pamer dalam ibadah, apa saja yang kita laksanakan menawi enten cara al-mumarah milane iki dipun sebutaken wa tarrahum dzalik ilal muraati wal mumarat wal munaqasha fil kalam wal mubahat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Fa in kunta min ahli fahassilhu wa'mal bihi tsumma 'allimhu wad'u ilaihi. Mongko lamun ana sapa sira iku min ahli saking ahli ilmin nafi' fahassilhu mongko ngasilna sapa sirahu ing ilmun nafi' wa'mal lan lakonana sapa sira bihi kelawan ilmun nafi' tsumma 'allimhu mongko kari-kari mulangna sapa sirahu ing ilmun nafi' wad'u ilaihi lan ngejak sapa sira ilahi maring al ilmun nafi. Faman alima dzalik mangko utahi sapane wong alima kang weruh sapa man dzalika ing mengkono ilmun nafi wa amila bih lan ngamalna sapa wong bi kelawan dzalik summa allamahu mangko kari-kari mulangi sapa man hu ing dzalik wa da'a ilaihi fadzalika yud'a aziman fi malakutis samawati. Fadzalika mengko utai mengkono man alima dzalik yud'a iku diundang dipanggil sapa man sapa dzalik aziman ing wong agung fi malakutis samawati ing dalem kerajaan pira-pira langit bi syahadati Isa alaihi salam kelawan kesaksian Nabi Isa alaihi salam. Cuma gini ku wau niki panjane gak kena kita ini gak kena putus asa. Nggih. Sangka bersih sangka riak murni gak ono riak iblis angel. Tapi kita kudu membiasakan amalan-amalan dan kita melanjutkan keistiqomahan dalam amalan-amalan senajan ono riak titik-titik gak apa-apa. Akhirnya kan hilang. Nek wis kulino ilang-ilang dhewe niku riak niku. Dari awal bangun ngilangi riak angel. Nggih. Banyak angel niku. Jadi kita tidak usah kemudian berputus asa timbangan juga iso ikhlas. Mesisan gak tidak boleh gitu. Ya. Sebab kita mesti harus berupaya untuk bisa berbuat baik secara ikhlas. Nah, ini pembiasaan, diperlukan pembiasaan. Awalnya panjenengan ngono kabeh. Gene wis kulino bano ngene bangene kita sadar akhirnya gak ono wong sing gak ono wong sempurna urip nang donya iki. Mesti ada kekurangan bagaimanapun kita upayakan ndak bisa itu hilang kekurangan itu. Mergo iku wis gawane menungso. Fa idza farauta min dzalik kulli mongko nalika wis rampung sapa sira min dzalika saking mengkono-mengkono ilmin nafi' kullihi sakabehane dzalik upaya-upaya untuk mendapatkan ilmu nafi' tadi telah selesai kita peroleh wa farauta min islahi nafsik lan wis rampung sapa sira min islahi nafsika saking bagusno awak sira zahiran wa batinan ing dalem lahiran batine wa fadula syai'un min auqatik lan tersisa apa syai'un sesuatu min auqatika saking pira-pira waktu sira fala ba'sa mongko ora ana bahaya antas tahila mongko ora ana bahaya iku maujud antas tahila yen to ketungkul sapa sira bi ilmil mazhab fil fiqh kelawan ilmune mazhab ing dalem fikih li ta'rifa supaya weruh sapa sira bihi kelawan ilmil mazhab al furu'an nadirata ing pira-pira cabang kang longko kang titik kang longko fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah wa tariqat tawassutilan ing dalan tengah bainal khalqi ing dalam antaran makhluk fil khusumati ing dalam pira-pira khusumah padu perdebatan indang kibabihim ala syahwat nalika padha ketungkule al khalqi ala syahwat ing atase pira-pira kepinginan fadzalika aidan ba'dal faraw min hadhil muhimmat min jumlati furudil kifayat fadzalika mengko utawi mengkono al istighal bi ilmi madhab ila akhirih
Ba'dal faraghi ing dalem sawise rampung min hadhil muhimmat saking ikilah pira-pira perkara kang penting min jumlati furudil kifayati iku setengah saking jumlah pira-pira fardu kifayah. Jadi ngawruhi sing ilmil madzhab artinya lebih daripada yang kita butuhkan seketika itu. Kita ati sembahyang ya mesti kudu belajar fikih dhisik, rukun-rukun, syarat-syarat. Iki kudu kita dhisikno. Samarine iku terus perbaikan-perbaikan di dalam amal ibadah yang kita lakukan. Dan nek wis iku tepak kabeh baru kita mengembangkan ilmu kita pada ilmu-ilmu lain yang sifatnya fardu kifayah. Seperti itu tadi ilmu mazhab ya. Itu. Tariqut tawassut bainal khalqi fil khusumat dan seterusnya itu tadi. Fa in ta'atka tadi ada apa itu? Ulumul aqidah awal wajibin alal insan ma'rifatul ilahi bistiqon. Iki sing pertama kali wajib. Mari ngono terus ulumul fiqh terkait dengan amaliyah yang kita lakukan secara wajib, sholat, zakat, poso, haji sing wis teko fardu ain. Lebih daripada itu ilmu yang lebih daripada itu hukumnya tidak lagi fardu ain tapi jadinya fardu kifayah. Ilmu agama tapi sing fardu kifayah. Kayak ilmu bermasyarakat ya, al ilmu at-tawassut bainal khalqi fil khusumat inda kibabim ala syawat itu termasuk jumlah fardu kifayah. Fa in ta'atka nafsuka mongko lamun dorong ing sira apa nafsuka nafsu sira ila tarki ma dzakarnahu saking maring ninggal perkara dzakarnahu kang wis nutur sapa kita hu ing ma minal aurat wal azkar saking pira-pira wirid lan zikir istisqalan bidzalik krono merasa berat bidzalika kelawan mengkono-mengkono madza karena fa'lam mongko ngruwa sapa sira anna syaitana ing sak temne setan al-la'ina kang terkutuk qaddas fi qalbika da'at tafin iku temen wis nandur wis menanam sapa setan fi qalbika ing dalem ati sira ad-da'at tafin ing penyakit kang terpendam. Ad-dafin gak ada alif itu. Ya, ad-dafin alifnya dicoret. Wa utawi ad-da'ud dafin iku hubbul jah wal mal seneng pangkat lan harta. Nah, wis dadi mesti sampean ngerti kepentingannya awak kita itu harus ngerti. Ya. Kita dituntut nyambut gawe. Ya. Dituntut nyambut gawe. Berangkatnya jam piro. Waktu ini kita bagi sendiri, waktu itu kita sesuaikan dengan kondisi kita masing-masing. Jam 8, jam itu berangkat kerja. Nah, sebelum itu kita lakukan aurat-aurat seperti itu tadi, yang sesuai dengan kebutuhan kita. Ojo sampai terus gara-gara wiritan ngelalekno kewajiban sing liya, enggak boleh. Ya. Makanya sering saya ceritakan Umar bin Khattab itu tahu liwat nang ngarepe masjid wayahe jam-jam kerja nang jero masjid ana wong sing arek nom-noman sembayang. Oleh Umar diubrak. Atadzunnu antum tiras sama udhaban. Kondo wayahe nyambut gawe sembayang tok wae. Apa kamu kira langit akan menurunkan hujan emas? Atadzunnu antum tiras sama udhaban. Wis nang pasar kan nyambut gawe. Nah, ini artinya apa? Pembagian-pembagian seperti ini tidak mungkin
Tiap orang bisa melaksanakan seperti ini. Tapi kita harus tahu bahwa di waktu-waktu senggang jangan dibiarkan kekosongan waktu itu tanpa nilai ibadah. Gitu ya. Jangan dibiarkan waktu itu kosong tanpa nilai ibadah. Makanya begitu bangun, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sudah ditanamkan wa ilaihin nusyur. Saya akan kembali kepada Allah. Saya akan bertebaran di atas bumi Allah untuk mencari ridha Allah. Jadi wis tangi turu wis niat ngono wis. Fa iyyaka an taghtarra bihi. Fa iyyaka mongko wedya sapa sira an taghtarra ing yen to ketipu sapa sira bihi kelawan adda ittafin yaiku hubbul jah wal mal. Fatakuna mongko ana sapa sira iku duhkatan li syaitan. Dadi guyonan li syaitan iki kedue setan. Fayuhliku ka mongko ngrusak sapa setan ka ing sira. Summa yasharu bika mongko kari-kari ngeguyu sapa setan bika kelawan sira. Fa in jarrabta nafsaka muddatan fil aurat wal ibadat. Yes. Tapi kalau kita itu sampai pada hari itu mengosongkan waktu kita untuk beribadah kepada Allah, berarti setan menang. Ya. Setan berarti menang. Apa itu? Moh. Kon ngono wae. Sekate ngene. Lah nek wis setane sing menang, akhirnya kita dibuat permainan oleh setan. Ya. Arep ngene ngrasa abot, arep ngene. Makanya kita harus pandai-pandai betul mengatur waktu itu dan itu harus istiqomah. Jadi ya mohon maaf misalnya seperti Anam. Nang pasar biasa jam 7 jam 7. Sampai setengah 7. Ya. Nah ini waktu antara itu sudah harus diatur. Tak nggo apa waktu saat durunge berangkat nang pasar. Ini tadi termasuk pengamalan terhadap ilmu itu tadi. Ya. Engko nak nggo di pasar kita sudah niat baik. Niat nak pasar, niat gelek rezekine Allah sing halal, niat silaturahim nak konco-konco dan seterusnya niat-niat yang baik. Itu berarti kita akan senantiasa ingat kepada aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala dalam hal tersebut. Oleh ganjaran dhewe pisan. Kita ngurus dunya dengan bersandar diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersandar diri kepada Allah. Ngono iku sing marai gedhe ganjarane iku. Mulane niatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin iku lebih baik daripada pekerjaannya. Artinya apa? Niat apik gak kelakon wis ana ganjarane. Niat apik gak kelakon wis ana ganjarane. Ganjarane siji. Niat apik kelakon lipat 10. Niat elek gak kelakon ganjaran. Niat elek kelakon elek dosa siji. Iki rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus pandai-pandai mengatur waktu itu. Jadi kita tahu waktu kita. Iki jam sakmene nisbate guru ya. Jam piro? Berangkat jam 7. Berarti antara jam muncul srengenge sampai sak tumbak mau sampai jam 7 kita gunakan untuk apa? Jangan dibiarkan berlalu begitu saja. Nah, ate nak pasar jam 7. Nah, saat durunge jam 7 siap untuk salat duha atau baca Quran sebentar atau apa saja. Jadi kita itu sehari-hari kita itu tidak ada waktu yang kosong dari nilai-nilai ibadah. Itu loh. Tidak ada waktu yang kosong dari nilai-nilai ibadah. Nah, insya Allah kalau kita itu bisa semacam itu, hidup kita ini akan terarah dan akan terkendali. Gak bakal nyak-nyak naurib, diisi dengan yang kurang bermanfaat, tidak diisi dengan halal yang tidak bermanfaat. Nah, ini tidak akan terjadi. Bapak, kita sudah ngerti arahnya hidup kita itu kemana, itu kita sudah ngerti, kita tinggal menerapkan.
Fa in jarrabta nafsaka muddatan fil aurat wal ibadat, mongko lamun tajribah apa coba-coba sapa sira nafsaka ing awak sira muddatan ing dalam suci mangsa fil aurat wal ibadah, fakanat atas taskiluha, mongko ana apa nafsu ka iku latas taskiluha, ora rumangsa abot apa nafsu ha ing aurat wal ibadah, kasalan anha. Loh. Kok gini? Kalimatnya kok gini? La taskiluha. Oh iya. Fakanat la taskiluha kasalan. Fa in jarabta mongko lamun nglatih sapa sira, utawa nyoba-nyoba sapa sira, nglatih sapa sira nafsaka ing awak sira. Mudatan ing dalem suci mangsa fil auradi wal ibadat, ing dalem pira-pira wirid lan pira-pira ibadah. Kita coba hati berangkat tanggone pasar rek sembahyang dhisik duha 2 rakaat. Ya fakana atas taskiluha kasalan. Tidak ada rasa keberatan anha saking aurat wal ibadah, lakin dharat raghbatu ka fi tahsil ilmi nafi, tapi pertelo apa seneng sira ing dalem ngasilno ilmu kang manfaat. Walam turid lan ora ngarepna sapa sira bihi kelawan ilmin nafi illa wajallahi ta'ala wa darul akhirah, kejaba ing zati Allah taala lan desa akhirat, fadzalika afdalu min nawafilil ibadat, mengko utai mengkono al aurat wal ibadat afdalu kullu utawa min nawafilil ibadat, saking pira-pira sunnate ibadah, mahma sahhatin niyas mangsane sah apa niatun niat. Walakin nasya'na fi sihhatin niyah, walakin fa illam tasihhan niyah fa ma'dinu ghururil juhal. Walakin nasya'na fi sihhatin niyah, lan tetapine walakin nasya'na, tetapi ini sak temene tingkah fi sihhatin niyati ing dalem sae niat, fa illam tasihhan niyatu mongko lamun ora sah apa niatu niat fa ma'dinu hururil juhal, mongko utawi lam tasihhun niyah ma'dinu hururil juhal iku tambange utawa pusate ketipune pira-pira wong sing bodho, wa mazallatu aqdamir rijalan, nggon keplesete pira-pira telapak sikile pira-pira wong lanang. Jadi artinya ketika kita sudah mencoba diri kita untuk melakukan aurat wal ibadat dalam waktu antara terbitnya matahari sampai sebelum lengser itu tadi, ya, jadi sudah saya katakan kita sesuaikan dengan kondisi kita, ya. Ya apa kalau kita sudah latihan, fakana atas taskiluha kasalan, kita semangat, tidak ada rasa keberatan, ya. Dan yang kita lakukan itu semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Maka itu adalah pertanda sebagai sesuatu perbuatan yang lebih utama kita lakukan. Asal niatnya baik. Jadi kalau kita sudah mencoba, aku mari jam sakmene berangkat nyambut gawe, jam sakmene berangkat mulang, maka antara selesainya sholat subuh sejak terbitnya matahari qadra rumhin tadi sampai kita berangkat kerja, waktu yang senggang kita gunakan untuk sesuatu kebaikan karena Allah. Nah, ini tandanya bahwa kita telah mendapatkan keutamaan dalam apa yang kita lakukan itu. Terus iku apik tandanya. Karena Allah niate dan berada di dalam waktu yang senggang kosong untuk kita sebelum kita berangkat kerja. Ini.
Ini harus disesuaikan memang dengan kondisi kita. Nampaknya nih kita iki butuh nyambut gawe barang. Maka niatnya sing ditata dhisik, ojo sampai kemudian karena salah niat akhirnya apa yang kita lakukan itu tadi tidak bermanfaat atau tidak membawa kebaikan. Al-halatu saniyatu tai tingkatan kedua ala takdiru ala tahsilil ilmi nafi. Iku yen ta ora kuwasa sapa sira ing atase ngasilno ilmu kang manfaat. Lakin tastaghilu bi fadhailil ibadat. Tetapi sibuk sapa sira kelawan pira-pira wazifah pira-pira ibadah minan dzikri wal Qur'an wat tasbih was shalah. Fadzalika utai mengkono istighal bi wadhaifil ibadat min darajatil abidin iku setengah saking derajate pira-pira wong sing ibadah wa syiaris sholihin lan tingkahe pira-pira wong sing saleh. Wa takunu aidan bidzalik minal faizin iku setengah saking wong sing bejo ini yang kita sampaikan tadi. Ya. Mau sholat duha. Saiki wis gak sholat duha. Ya lihat nih, pokoknya waktu itu jangan dibiarkan berlalu begitu saja tanpa ada nilai ibadah yang tercatat di dalamnya. Al-halatu tsalisatu an tashtagila bima yasilu minhu khairan. Iku yen ta sibuk sapa sira bima kelan perkara yasilu kang teka. Antas tagirai enta sibuk sapa sira maklan perkara yasilu kang teka minhu saking ma khairun apa kebagusan khairun jadi fa'ilnya ma ilal muslimina maring pira-pira wong Islam wa yadkhulu bihi sururun ala qulubil mu'minin lan melbu bihi lan apa sururun kebungahan ala qulubil mu'minina ing atase pira-pira atine wong mukmin. Ayat saru utang gampang nabi kelawan ma al a'mal sholihah ing pira-pira amal kang saleh li sholihina kedue pira-pira sing saleh ka khidmatil fuqaha kaya ngladeni pira-pira wong ahli fikih was sufiyah wa ahli din lan ahli agama wa taraddudi lan kaya sibuk fi asghalihim bolak-balik fi asghalihim ing dalem pira-pira kesibukane al fuqaha was sufiyah wa ahli din wasai fi itamil fuqara lan tandang ing dalem awe mangan pira-pira fakir masakin wa taradduti masalan alal mardha ing atase pira-pira sing lara bil iyadati kelawan sambang wa alal janaiz lan ing atase pira-pira jenazah bitasyi'i kelawan ngetutno ngantarno jenazah fa kullu dzalik mengko utes kabehane mengkono kang kasebut afdhali kuwi utama minan nawafil tinimbang pira-pira ibadah sunat. Fa in hadhihi ibadatun wa fiha rifqun bil muslimin iku welas maring pira-pira wong Islam. Ini semua adalah sesuai dengan kaidah al mutaaddi afdhalu minal qasir. Jadi ibadah-ibadah yang dirasakan manfaatnya oleh orang lain lebih utama daripada ibadah-ibadah yang dirasakan manfaatnya oleh diri kita sendiri. Niku. Lan ana wong apa ate lunga haji pamitan nak ngene kiai apa tujuanmu kon haji apa zuhud tazahudan apa awakmu kepengin dia apa kangen karo Ka'bah apa kerana golek ridane Allah kula kemen golek ridane Allah nek kepengin golek ridane Allah kon duit-duit pira saiki 200 dirham. Duitmu 200 dirham gak dik nak Mekah, gak dik loro, gak dik rene kon. Kekno wong sing fakir-fakir sing duwe utang kekno supaya dienggo nyaur utang. Ndane bungae wong. Akhirnya dia jawab, kula niki brontos sanget kepengin nang nggone Mekah. Jawabe kiai mau ya ngene iki nek sumbere dhuwit gak halal iki. Lho ngono. Senajan ketoke dienggo manfaat nang nggone barang sing apa?
apik, nek nggone kebagusan. Tapi sing lebih manfaat ana gedhe gak gelem nglakoni. Ketoke nek sik kepengin nang nggone Mekah wae. Nang ngene iku mau termasuk nang nggone kono apa? Al mutaaddi afdal minal qasir, ibadah-ibadah yang manfaatnya itu bisa bermanfaat untuk orang lain lebih baik daripada ibadah-ibadah yang manfaatnya hanya manfaat pada diri sendiri. Ini sering tak contohno, wong sembahyang sunat ambek wong mulang, ganjarane gede wong mulang. Ya. Sembahyang sunat, iya sembahyang sunat ana ganjaran gede. Tapi manfaatnya balik nek sing nglakoni dhewe. Nek wong nglakoni mulang, wong gelem mulang, manfaatnya mulang nak nggone wong liya. Au ilmin yuntafa'u bi, au ilmin yuntafa'u bi. Al-halatul rabi'ah wallahu alam bissawab. Meneh nek ngebel aja dadak-dadak supir. Aku iki mau